apa lah salah. Lah kowe iki ketok tambak ambrol didandani. Aja tak rusak kabeh wae. Iki malah ana wanara sing ngrusaki kahanan tambak kowe. Weh. Lho. Kok aneh timen bentuke kethek. Niki kethek cacat apa embuh. Wanara iki ngrusaki kahanan tambak. Mendak-mendak tambak didandani mesti dirusak karo kethek iki. Oh, pancen kowe iki bedes. Lah iki kula bedes niku munyuk, kula mriku munyuk. Panjenengan celeng. Ah celeng-celeng ora jenenge. Aku ora turu ngantuk tenan iki, guys. Ngeten mawon, niku nek pemanggih kula niku kudu kethek asli. Apa iya? Nggih, lirih mawon. Mboten percaya? Buktine niki ya. Nah. Anu man, wonten dawuh iki lho. Rene. Nggih. Jajal kowe nek mere kepiye? Nggih. Mekaten. Nah. Jajal kowe sapa jenengmu? Kula. Iya. Kula pun Kapi Kerasakti. Wo. Mesti leh murine karo cupat kae. Iya. Kula pun Sun Bokong. Sun Gokong. Aduh. Jajal kowe mere kaya man. Kados pundi? Piye man? Nah, ngono kuwi. Kados pundi, Bang? Oh nggih saged. Wong kula nggih bola wanara. Konangan iki kudu kethek asli ya. Wah! Waduh ya. Ah! Waduh ya. Waduh ya. Wah! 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 Waduh. Waduh ya. Wah! Wah ya. Cekeli mer. Yo. Ah. Yo. Ah. Oh. Yo. Ah.
Oh, latalah. Siung cethup rekatak jemblem wok-wok ketekur. Mbek meyong jaki kok cepret coho unine si manuk merak. Yo bandaku, yo amalku, yo donyaku dhewe yo. Kumbakarna. Saksowanmu dilenggahno pisuwanmu ngersanipun Kakang Yayi Kumbakarna ing Manglebur Gongso. Wah, latalah. Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan Kakang Prabu ya. Sawetara Kakang Prabu Dasamuka ngawe nimbali kelawan adimu ing Manglebur Gongso. Araharja saksowanku Kakang Prabu ya mung sembah bektiku wae tampanana Kakang Prabu. Ya Kumbakarna tak tampa. Ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana iku Kumbakarna. Iya, tak gegem dadiake jimat. Manpate prasta man, kula wonten dawuh kira anak Prabu Rahwana Raja. Nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka marang kula cumadung dawuh. Kula nunut niki. Pun prayogaken anggenipun lenggah. Paduka samapta ing gati, satata ing ladi. Rawuh sowan mangarsaning sun wonten ing praja utawi kraton ing Alengkadiraja menika. Manpate prasta kawula nunut niki. Sampun boten kirang prayoga anggen kula sowan marang ngersa jeng andika anggen anak Prabu Dasamuka kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iwan kula tampi dawuh sami-sami. Gunawan padha raja sasewan marang ngersaning pun Kakang dina iki ning kraton Alengkadiraja Gunawan. Lono ninggih Kanjeng Koko Prabu Rahwana Raja. Paduka ngawe pisuwanipun ingkang rayi pun Gunawan Wibisana. Dinten samangi wonten samadyaning Datulaya Praja Negaring Alengkadiraja. Ya. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya. Gunawan tak tampa ora pangestu kowe tampanana Gunawan. Inggih, kula punika jimat maribeh ndayanana ing kasantosan. Sarpanaka adhiku Cahayu Raharja saksowanmu Yayi. Tobat Kakang Prabu Dasamuka. Iya Kakang Raharja sowanku ning kraton Alengkadiraja ngaturake sembahku tampanana ya Kakang Prabu. Ya Sarpanaka tak tampa ora lewat pangestuku wae tampanana Yayi. Iya Kakang tak gegem dadekake jimat. Waduh Kakang Prabu gawe kaget ngawe sangjaning para kadang sentana manunggal dadi siji ana ing kraton Alengkadiraja wigati apa Kakang? Kumbakarna ana dawuhmu apa? Wibisana wonten dawuh Koko Prabu. Sarpanaka patu-patu ana dawuhmu apa Kakang Prabu? Manpate prasta wonten dawuh Kirana Prabu. Ngawune ngono yen to dina iki aku mung bakal ngrembug babakan kraton Alengkadiraja. Ya ing aleng-aleng ya negara iki sing aku dadi nalendrane iso muktekake kadangku, iso muktekke kawulaku. Jalaran nalika semana kraton Alengkadiraja diobong dening kethek ulese putih. Malah semengko dadake jalaran dadekake srana mulyaning kraton negara ing Alengkadiraja bisa dibangun meneh luwih birowa, luwih gedhe lan luwih magrong-magrong saka sadurung-sadurunge. Mula kang saka kuwi aku njaluk pamrayoga marang kadang-kadang Kumbakarna. Kira-kira patrapku sing kaya ngene iki aku wis kelakon mulyake trah Alengkadiraja iki wis apik apa durung? Yen to kira-kira mengko kratone kurang gedhe engko tak bangune bandane nganggo bandaku ya amal-amalku dhewe ya donya-donyane Prabu Dasamuka. Kumbakarna. Woi ladalah Kakang Prabu Kakang Prabu Dasamuka. Yen kowe njaluk iku partikel karo aku babakan anggonmu mbangun kraton negara Alengkadiraja. Wah, ora kok jeneng aku ngiyas.
ora kok jeneng aku ngembe karo kowe ya Kakang. Ning kabeh iki mau diseranani saka lahir tulusing batin. Lire piye? Pancen bener dhisik Kraton Ngalengka diraja tau kobong merga patrape Anoman ya senggana. Nanging sejatine kabeh kuwi sing rusak wewangunan ning Kraton Ngalengka diraja ora liya ya mung Kakang Prabu Dasamuka. Piye? Teko kowe ngandhake yen aku dhewe sing ngrusak kahanan Kraton Ngalengka diraja. Pancen iya. Merga kabeh kuwi dijalari saka siji Kakang Prabu Dasamuka nyolong Rekyan Warasinta. Banjur Prabu Sri Rama Wijaya ora nrimakake, banjur utusan karo wadya balane Wanara ya kuwi si Anoman supaya ngrusak kahanan negara Ngalengka. Pamriye mung kanggo ngrebut Rekyan Warasinta. Mula kang saka kuwi to Kakang, nek Kakang Prabu Karna ngendikake jare wis isa mbangun negara Ngalengka diraja kuwi nuwun sewu udu kok negarane sing dibangun. Nanging Kakang Prabu Dasamuka kuwi mung bangun Kraton Ngalengka diraja. Lire piye kowe muni kaya ngono? Sebab siji nek yen arep mbangun negara kuwi kudu bisa mulyake lan nentremke kawulane dhisik. Saiki tontonen, saiki sawangen, saiki presanana. Negara Ngalengka diraja iki kawulane wis tentrem apa durung? Yen to wis bisa nentremke kahanan para kawula negara Ngalengka diraja, ping pindhone lagi bisa mbangun kraton. Bangun kraton iki namung ya mung kanggo mulyake kulawarga nanging ora mulyake kawula. Gandeng tak sawang miturut petangane Kumbakarna, kawula Ngalengka diraja urung isa tentrem, urung isa ayem. Nek ngono tak westani Kakang Prabu Dasamuka iki urung isa mbangun negara nanging gur lagi mbangun kraton. Nadyan to wis magrong-magrong Kakang Dasamuka. Iblis lanat nganti kaya pinter kowe. Kowe ngiyas karo Prabu Dasamuka. Ora kok jeneng aku ngiyas, ning aku ya mung ngandhake kahanan sing saknyatane. Kabeh iki mau kobare Kraton Ngalengka diraja ya disababake saka patrape Kakang Dasamuka dhewe sing rikala samana ngrebut kelawan Rekyan Warasinta. Mula nek Kakang Dasamuka kersa mbaleke Rekyan Warasinta menyang sing kawogan ya kuwi Prabu Sri Rama Wijaya. Percaya wae guneme Kumbakarna ora bakal ana sing wani ngepuk Kraton Ngalengka. Mbokaro, ana dawuhmu apa? Kowe ngerti aku nyolong Rekyan Warasinta ora mung durusi pengin tok, ora mung durusi rupa ayu, ora mung durusi hawa nepsune Dasamuka, ora mung durusi kana ogrok tok. Kumbakarna banjur durusi apa? Kowe ngerti ya? Sasmita sing tak tampa Prabu Dasamuka isa urip denjem, isa kuncara jayeng bawana yen to mengku garwa titising Betari Widawati. Nanging ya ora njur kaya ngono. Njur kaya piye? Kodrating Gusti kudu ngono. Sinta kudu tak colong mbuh kepiye wae carane, mbuh kepiye wae seranane. Dasamuka isa nyolong Rekyan Warasinta kuwi wujuding kanugrahan. Lah kok kowe malah ngiyas cangkemmu nganti kaya apik-apik kok. Nganti kaya kowe iso nglakoni kaya sing tak lakoni. Kowe maido karo Prabu Dasamuka. Aku ora kolir maido ning pancen kahanan sing saknyatane kaya ngono. Walah dalah. Kowe pancen
gadang sing ora iso ngerteni karo karepe wong tuwa. Ngerti ya dosamu Kumbakarna, dosamu kok tak rewangi kaya ngene iki mung arep mulyake trah Ngalengka, nanging ora bakal iso mulyake kawula Ngalengka Diraja. Piye? Ora bakal iso mulyake kawula Ngalengka Diraja. Mbuh ora idep ora wurus karo caturan karo dapurmu. Wibisana, wonten dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Rahwana Raja. Ora sanggat iki omongane kakangku Kumbakarna kuwi. Nggih. Kemaringipun aku njaluk iguh pertikel karo kowe. Biasane kowe karep bocah sing nom. Adat sabene kowe iki duweni gagasan utawa panemu sing pancen iso migunani tumrap kakangmu ya tumrap panjenengan ingsun. Inggih Kakang Prabu, menawi tumrap kula sepisan gegayuhan paduka menika sampun sae. Gegayuhan paduka sampun sae kepengin mulyakaken trah Ngalengka Diraja. Serananipun paduka kepengin kuncara anjayeng bawana anggenipun dados nalendra wonten ing Garing Ngalengka Diraja. Serananipun nedya mengku garwa sawijining putri ingkang titis Sang Bathari Widawati, nanging nuwun sewu srana paduka menika mboten trep, srana panjenengan menika kirang pas. Sebab sakmangke Rekyan Warasinta menika sampun dados garwanipun Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Menawi tumrapipun ingkang rayipun Wibisana, menawi samangke mboten kersa paduka mboten kersa ngunduraken wangsul Sang Rekyan Warasinta, mesti kemawon negari Ngalengka dipun tumpes tapis tanpa sisa dening Wadyabala Wanara. Cobi tok dipun nalar, dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Rikala semanten kok bareng negari Ngalengka menika nembe kethek siji, nembe Wanara setunggal. Menika sampun damel kok bareng kraton negari Ngalengka menika sampun damel ludhes keles tanpa sisa. Mendah sak mangke Prabu Sri Rama Wijaya menawi sang mangke paduka mboten kersa angunduraken wangsul Rekyan Warasinta, mendah nek Prabu Sri Rama Wijaya ngetapaken Wadyabala Were, Wadyabala Wanara ingkang cacahipun 1000 tartentu badhe ludhes keles tanpa sisa. Paduka mboten gadhahi kraton malih kok Prabu. Iblis! Trayoli binatang. Bisana. Kowe iki biasane sing tak deng-deng. Kowe iki minangka bocah sing iso nemu wujuding panemu sing iso mbangun miturut kawandosamu kok. Lah kok sagendagan iki kowe ora mbela aku. Kowe malah melu-melu gremeng Kumbakarna. Kula mboten kok nami ngiyas dumateng paduka, mboten kok nami dumateng mboten bela dumateng panjenengan menika mboten. Nanging kula namung matur menapa wontenipun kahanan wonten negari Ngalengka Diraja menika prasasat samangke kadedene sampun mboten wonten pangarep-arep malih awit ngandika ingkang mboten kersa ngunduraken wangsul Sang Rekyan Warasinta. Lire piye nek aku ora gelem balike Sinta? Tartentu kemawon negari Ngalengka Diraja badhe dipun gempur ludhes keles tanpa sisa. Wah, ladal ora minggat dosa bupak cangkemmu mudhar kowe. Wah, ladal. Ora dalah Kakang Prabu teka kowe duweni pambegan sing kaya ngono. Kamangka kadang-kadangmu iki mung ngemutke lan mung ngelingake supayane Kakang Prabu Dasamuka bisa emut Purwaduk Senaya. Aku wis kagol, aku wis kodheng penggalihku. Aja goleki idunge Kumbakarna. Aku bakal tapa nendra ana ing
lerenging Gunung Gokarna tapa nindra 10 taun aku bakal turu sak mudarku Kakang Dasamuka. Oh Prislanak Strayoli binatang Batu-batu ana kahanan adine kok malah ditundungi kabeh. Sinuwun mbok yo hemut para wadosina lho Kakang Prabu. Mbok yo eling. Mbok yo eling kadang-kadang mukae mau ki ngelekke karo kowe. Ngelekke babagan barang sing bener, barang sing becik tumrap. Karaharjanmu lah kok tok tundungi kowe ki ndek rasamu kepiye Kakang Prabu? Sarpana. Mbok kowe yo njaluk tak tundung kaya kadang-kadangmu kaya tunggal-tunggalmu memo. Apa kowe yo njaluk tak tundung kaya Kumbakarna kaya Wibisana. Kowe wong wedok ora sah duweni pakarti sing kaya ngono. Batu-batu. Malah nek ngono aku malah njaluk kok pateni sisan. Nek Kakang Dasamuka ora emut Purwadasina ben, apa sampean arep urip dhewe? Apa ora arep urip tanpa kawula? Apa arep urip dhewe? Gaglak dhewe kraton negara Ngamarta. Blis. Woi, nuwun sewu. Negari Ngamarta menika pundi? Nggon radio. Manpate mlasta menika wae. Aku ketenton ndelok ketoprak. Ora ngaten ya. Ngalengko kleru Ngamarta batu-batu. Oh la dalah. Kadang nata seneng ngrungokke radio. Adiloka. Wah, la dalah. Ora ngira yen to duwe kadang sing mletik uteke kaya Sarpanaka. Iya, Kakang Prabu. Nek pancen ngono saiki aku njaluk Manpate Prasta wonten timbalan. Timbalana. Wayahmu katimbalana anak kula Punindrajit nggih Megananda supados sowan mangarsa marang mangersaning panjenengan ingsun. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal Wasilanata Prabu. Ridho mawur mangamura-mura-murahan tengarane ngajurit. Gong maguru kangsa tata kaya putra. Prahasta wonten dawuh Jurung pamuji muga-muga wadya bolos kena negara Ngalengka diraja bisa wigarake nggone Sri Rama Wijaya bakal mbangun tambak Gura Situbanda. Jurung pamuji nggih mawon anggil anak Prabu. Mugi-mugi samangke wadya bala inggih pun janggi srana kalian Ditya kala sandya inggih wil kataksini kalian Ditya kala yuyu rumpung saged mrantasi gawe ya man wonten timbalan budal kampodo siput ring sunudya kondur kedaton ing sendika dawuh ngestaken dawuh
budal bebarengan supaya ring katon runtungan wadyabala negara Ngalengka Indrajit Megananta. Ih paman, kula aturi kendel. Ana apa kowe nyegat kelawan lakuku? Nggonku bakal lunga saka negara Ngalengka Diraja. Nyuwun sewu paman. Dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Rahwana-raja paduka kinen wangsul kundur wangsul wonten negari Ngalengka Diraja. Pigatine kepiye? Mau bapakmu nundung kelawan aku. Bareng saiki aku arep lunga lah kok dawuh karo kowe utusan karo kowe supaya ngendheke lakuku. Nuwun sewu. Rama Prabu Dasamuka rumaos getun geduwung. Awit sing ngandika sampun dipun tundhung rikala semanten Rama Prabu Dasamuka nedheng duka yayah sinipi. Mila samangke kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama Prabu Rahwana-raja inggih Rama Prabu Dasamuka supados anyandhek lampah sing ngandika paman Gunawan Wibisana kinen kundur wonten negari Ngalengka Diraja paman. Kagyatri sangga pirangu rinanggul kinempit-kempit dosang retaning bawana. Oh lah jagat dewa Bathara Jagat pangestu kara wayah Bathara Jagat. Megananta, ih wonten imbalan. Nek kowe nampa ngendikane bapakmu, nampa dawuhe bapakmu yen to aku kinen bali mring negara Ngalengka Diraja sing gedhe pangapuramu aturna mring bapakmu, aku ora iso bali. Geng menawa paduka mboten kersa kundur wonten negari Ngalengka Diraja, aku wis getun geduwung, aku wis kodheng penggalihku. Wis aja nyegat kawalaku, aku bakal suwita mring Prabu Sri Rama Wijaya. Menawi jantika mboten kersa badhe kula rudha paripeksa pawan. Nuwun sewu. Sekawit kula badhe ngginakaken tata krama karo sampeyan ning saiki bareng sampeyan ngandha ngandhake yen to ora kersa ndak boyong kundur mring negara Ngalengka Diraja. Nuwun sewu kula paripaksa kula kedah wantun kaliyan panjenengan. Waniya ya diage. Diage nek pancen kowe arep wani karo wong tuwa, kowe arep wani karo pamanmu diage. Nek kowe arep kuwalat karo pamanmu gage. Tandingana pamanmu iki, oh. Mboten nginten babar pisan. Mbok dikira Indrajit wedi karo paman Gunawan Wibisana. Kula rudha paripeksa, kula pulasara sampeyan mati kowe. Oh.
dalah iblis lanat ana wong sing nonyo raiku atmajane Prabu Bisana ya kuwi Bisawarna aku patih Wisapraja keparat ayo Raden Indrajit aja kanthi srana peksa nek pancen arep surana rudha paripeksa aja mungsuh bendaraku Raden Gurami Bisana nglangkauna bathange patih Wisapraja mati aku maju Jakarta tinggal loncat Raden Indrajit Boy, boy. Yo. Wah, iblis lanang. Prajurit maju. Wah, ya. Hey, yut. Ut. Yo, ut. Oh. Boy, mati ke. Yo. Sambato. Oh. Yoi. Ya. Saja. Oh. Oh. Oi. Boy. Oh. Bayalah. Yo. Balah. Boy. Balah. Sambato. Boy. Jar, ayo. Oh, jar, boy. Boy. Ayo bongo we. Wah. Yot. Ayalah. Wah, yo ngalah. Baya. Wah. Yo. Yos. Ha. Ah, ah. Oh. Yo. Bala. Ayah. Yo. Sikat. Hai. Pa. Yo. Sikat. Yo. Hey, whoa! Chạy, ốt, sơn, vô hạ ba. Mati aku, Sambato, mesti bakal tak rampung. Yo, alah, yo, yo, weh ya, yo, cocok tuh, bol dadamu. Hoi, yo, boya, Soedo.
Yo. Yo. Bah. Wah. Yo lah. Hei, dah. Hoi. Ger. Jar, yo. Oh. Bot. Ayo. Mati aku sambat. Oh ya. Oh. Oh. Parat. Sigra duka yayah sinipi sang Raden Megananda nalika semana ngliga wujuding pusaka panah Kyai Nagapasa den puja den sebda kumayane mijil naga sak bongoting wital nalika semanten sigra ngobrak-abrik padya bareng sang Gunawan Wibisara kula. Sar. Wujuding pusaka Kyai Sara Maruta Kadura Wekasan den puja nyebda Maruta Ageng ameses ponang Maruta Ageng sigra kontal sang Megananda tebih dawah wonten garingan kok diraja ngapun. Wah! Yo! Cumangkah anggro sesumbar mawalindru bumi konjeng Umaludu kuntur gayato Kakang Prabu Dasamuka kula nyuwun pangapunten dinten sak mangke kula mboten saged suwita malih marang ngersa jengandika kula badhe balela dinten samangke kula nuwun pamit kula nedya suwita marang saning Sang Prabu Sri Rama Wijaya Kakang Prabu Dasamuka.
nyuwunake utang patinutira kang anembur nembur eka siji wata manunggaling rasa kakarimang muni bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina peteng ing antaka mewah padhang ing nala latar raja Siradya aja kaget bala-bala sekara bala-bala banyu kabeh tak ambil ning kene dirasake napa dawuh saka Gusti Ratu Gustimu Prabu Sinuwun Prabu dosamu kaya Sinuwun Prabu Rahwana Raja wah latalah kiraka eneng apa ngawe kelawan Bajul Sengara kaget rasane atiku rikala semana aku lagi dolan menyang Semin lah kok dadi aku diawe karo Kiraka Janggisrana wah lajalah ngawe karo Ditya kala yuyu rumpung ana wigati apa Kiraka dina samek aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka ya Sinuwun Prabu Rahwana Raja gandeng Sang Prabu Sri Rama Wijaya bakal ngetekake tambak utawa jembatan utawa kretek ana ing Samudra Hindi marata diake aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka kinan ngrusak pepasrenan ya wujuding tambak sing bakal dibangun dening Prabu Sri Rama Wijaya banjur aku kadhawuhan ngopo rusakan saka jero banyu aku tak manunggal dadi siji ana ing rombongan kera-kera aku tak dadi Dedya Kala Kerasakti kowe do manunggal dadi siji ning telenging toya iya yayi yuyu rumpung ayo budal ayo Kakang budal ora sasuwene ini mangkat dina iki yuyu rumpung lan Sandya Boy, Miwang Agung muga ngayomono mring praja ing Pancawati lan sak isine. Kakang Narpati Jaya Sugriwa. Kawula nuwun timbalan paduka diwaji sembahan kula ingkang Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Mbah Nukdun wonten dawuh timbalan paduka Sinuwun. Iki ora panging kaya dene pisawane Kadhangnata ing Alengka Diraja kadingaren lan tanpa kanthi kanyana-nyana sowan ngabiyantara marang ngarsaning panjenenganing Sun Kakang Narpati Jaya Sugriwa. Mbah taala. Gunawan Wibisana sowan wonten ing negari Pancawati Sinuwun. Iya. Wigatosipun ingsun dhewe durung mangerteni apa kang dadi wigatine. Menawi mekaten tumuni Kadangwa Gunawan Wibisana menika Sinuwun samangke sampun ngantos damel buthek banyu bening kawonten ing negari Pancawati. Baluk mriki. Iya. Kakang Narpati Jaya Sugriwa lungguh kang prayoga marmaning Sun nedya andangu kelawan Gunawan Wibisana Narpati Jaya Sugriwa. Iya Sinuwun. Gunawan Wibisana padha raharja saksawanira ana ngarsaning panjenenganing Sun Gunawan Wibisana. Tansah pinangan kawidatan ing sambikala Sinuwun kemawon kula ngabiyantara warsa jengandika. Sang Nata Prabu Sri Rama Wijaya samangke wonten garing Pancawati areng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Iya. Ingsun tampa ora lewat pangestuku tampanana Gunawan Wibisana. Kawula napa niki? Dene apa kang dadi wigatine jeneng kita? Sira rawuh ana ngersaning panjenenganing Sun monggo tanpa katimbalan lan ana pawarta kepiye? Pawarta apa sing dumadi ana ing negara Ngalengka Diraja Gunawan Wibisana.
samangke dinten sami menika kula sowan marang Rasa sing ngandika marang kula nedya matur sepisan kula atuhi dumateng Karaharjan Paduka ingkang sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya miwah sanggening para kadang Sentana Nayaka praja wonten garing Pancawati. Ya matur nuwun. Kang dadi angka loro wigatine angka kalih. Sowan kula menika inggih saking pikajengan kula piyambak awit rikala semanten. Kaning madaning pasewakan Datulaya praja garing Alengkadiraja inggih wonten garing aleng-aleng. Kula dipun dukani lan kula dipun tunduk dening Kanjeng Koko Prabu Dasamuka. Lho. Liripi dene sira ditundung minggat saka negara Ngalengkadiraja. Awit ing samangke Kanjeng Koko Prabu Dasamuka paring dawuh sartanipun nyuwun niguh pamrayogi dumateng kawula. Nanging sareng kula matur kula malah dipun dukani lan kula dipun dugang dipun tendang medal saking negari Ngalengkadiraja. Mila samangke kula pados pangayoman pados pintasraya dhumateng Paduka keparenga kula nedya suwita marang saning Sang Prabu Sri Rama Wijaya sinuwun Prabu Rama Wijaya. Wila dalah jagat dewa Bathara ora ngira pancen yen to sira bakal sita marang manjane ingsun ning mengku dhisik Wibisana. Apa pancen lair batin anggonmu bakal sita marang saning panjan ulun? Inggih lair batos kabedhal dada kula kapundhuta manah kula nedya ngayom dumateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Samangke wonten ribetan menapa wonten Pancakara menapa kemawon negari Pancawati tartentu ingkang ngabdipun Wibisana purun sabiyantu dumateng Rasa Paduka ambok bilih menika senajan to ijolipun nyawanipun ingkang ngabdipun Wibisana. Sinuwun Kakang Narpati Jaya Sugriwa kepiye? Mangke riyen ampun gampil percaya Wibisana menika dumugi saking negarining mengsah negara mungsuh. Menika kadangipun Prabu Dasamuka. Mangke rumiyin menawi ngantos ing sak mangke Wibisana menika namung badhe mbebudhek banyu bening lan sinten mawon mangertosi sinten ingkang mangertosi bilih samangke malah kepara Wibisana menika namung dapur dipun utus dening Prabu Dasamuka supados dados mata pitayaning Prabu Rahwana Raja nyumura pikados pundi kawonten negaring Pancawati. Kedhung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing mangertosi sinuwun kawula nuwun kemareng kula nedya matur menika kemawon. Narpati Jaya Sugriwa aja duweni pambegan kang kaya mangkono. Maramane Wibisana ingsun dangu yen to dheweke lahir batin lahir terusing batin bakal sita marang ngersaning panjenengan ingsun. Wong nek ngucap lahir lan batin menika gampang ning batine kirangan kula piyambak mboten mangertosi. Sampean iki mbok ya ora sah kaya ngoten niku to. Pun ampun suudon riyin sinten ngertos Raden Wibisana rawuh wonten ing mriki menika bakal dados rana tentreming Pancawati. Ya Kakang Semar. Mekaten sinuwun matur sembah nuwun awit Paduka sampun nampi dhumateng paswitan kula. Iya ingsun tampa paswitan sira lawan panjenengan ingsun. Dina samengko pancen kita ulun dadekake nayakaning Praja Negaring Pancawati Wibisana gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lari kencang alis risang maweh kandrung matur sembah sewun-wun kang tanpa pepindhan malah kepara ing samangke kula mireng kabar mireng pamartos bilih sing ngandika Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nedya mbangun tambak Goro Situbanda wonten ing Samudra Indi. Iya pancen kaya mangkono bener gegayuhan ingsun mergo ingsun bakal njupuk bali garwaningsun ya kuwi Yayi Rekyan Marasinta. Oh inggih sinuwun. Malah kepara ing samangke menapa menawi jengandika kersa kula sak biyantu dhumateng Paduka. Kula sagah hamuja wujuding tambak Goro Situbanda wonten ing Samudra Indi. Ingkang samangke kinarya pancatan anggen Paduka ngluruk dumugi wonten negaring Alengkadiraja sinuwun. Tansah marpamoring sukma sukma sinukmaya. Sinuk semaya minahya ing asepi ya Wibisana
ingsun percaya kelawan apa kang dadi janji lan ucap kita dina samengko ketapna Wadyabala Wanara Lesmana wonten dawuh Kaka Prabu ora usah suwi-suwi tutna krenteking laku ning Gorawan Wibisana tumuju ning sak pinggiring samudra Indi ngestaken dawuh sinuwun mangke rumiyin Narpati Jaya Sugriwa kepiye mangke rumiyin ampun gampang percaya kula sampun matur ampun gampang percaya kalih sing jeneng Wibisana menika dumugi saking garinipun mengsah menika dumugi saking mungsuh sinten mangertos menika namung badhe dados mata-mata tumrap negari Pancawati meneng janji suudon pisan meneh tinggal dalan ora tak jak numpak bis ben yo ben tenan Kakang Semar pancen wong sing gejul kumarucul samangke monggo kula dheraken manpan wonten sak pinggiring samudra Indi ayo yo Lesmana ndadharake Anoman Senggana wonten timbalan sinuwun Ketat Wadyabala Wanara aja ana nganti ingkang kari ngestaken dawuh ndherekaken jengkar paduka Gusti kula sinuwun Sri Prabu Rama Wijaya langing kalangyan gelar pandan moncar Samar pamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing ngasepi sinimenteleng ing kabu pandukaning warana semeti maladining Sang Gorawan Wibisana nalika semana muni dawuh saking Sang Rama Wijaya bilih sagah anambak utawi andamel wujuding tambak Goro Setu Bantu wonten samudra Indi kocap ketrukasan Sigramoja wujuding tambak saknalika dadi nyambung wonten negari Ngalengka Diraja
lembu sampun sinuwun. Samangke kula sampun kelampah anggen kula muja. Wujuding tambak Goro Setu Banda wonten ing samudra Hindi menika. Ya marata diaki senggana wonten timbalan. Ayo derekno panjenengan ingsun tumuju ning negara Alka. Mengkiriyen. Niku gandeng kretek pujan. Niku jembatan gawean. Tur dereng diresmekke. Ambok cobi di ampun liwat mriku riyin. Keparenge Nerpati Jaya Sugriwa. Senggana kersanipun anyobi wujuding tambak menika. Senggana maju amre sendika dawuh sinuwun. Candra Seta cecak rawon cecak rames Senggana Tanu Prawata wonten bal paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya marata diagi jajalan wujuding tambak Goro ingkang dipuja lan digawe dening Gunawan Wibisana iki sendika dawuh kula niki diken test drive ngoten. Test drive kuwi basa apa? Menika basa Inggris ini. Menika pancen test drive menika uji coba. Menapa kekuatan konstruksi menika pancen estu kiyat menapa mboten. Ya wis ora usah suwi-suwi. Anoman diage jajalan mlaku ana ing sak telenging tambahi sendika ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik senggana. Kocap kacarita nalika semanten Sang Senggana ya sang Anoman ingkang nyobi melampah wonten telenging tambang Goro Setu Banda nalika semana kadrogasan sang Anoman rumaos sekeca anggenipun melampah nalika semanten rumaos ragu kalian kegiatan tambak Goro Setu Banda nalika semanten sigra matek dayaning karosan mesat saking ngantariksa ngembleki wonten pas tengahing tambang dadya jemblong pas wonten telenging tambang. Siswa matur marang Risang Mahayagi sarwe prakatibaran ngarasaning jiwang Utipati Yogya sarining warna kepiye Senggana apa ya pancen kuat dayaning tambak Goro iki. Aduh nyun pangapunten nuwun
sareng kula melakukan uji coba melampah wonten telenging Tambak Goro Situbanda menika pancen estu kiyat saestu baik kekiyatanipun menika pancen estu kiyat nanging sareng kula majeng sareng kula melampah wonten telenging tambak menika dumadakan jemblong Tambak Ambon. Lah dalah sinuwun menika kula aturi ampun percaya kalih Gunawan Wibisana sih percaya mawon. Sinten ngertos mengkene bola-bola were, bola-bola rewanda sami liwat mantening Tambak Goro menika ndelalah pas jemblong, pas ambrol malah mengke cilaka. Pun sameneika damel piyambak mawon ingkang sanes ampun pitados kalih Gunawan Wibisana. Mengko dhisik Kakang Nerwati Jaya Sugriwa. Anoman Senggana. Anggon nira mlaku kuwi pancen mung mlaku biasa apa pancen kita nganggo dayaning karosan. Rikala semanten kula melampah biasa kesawon. Sareng kula rumaosi kula kok PW mlaku biasa kok mboten enten sing saged mboten enten sing menantang. Kula matek dayaning karosan tumuli jemblong ambrol wonten pas tengah-tengahing Tambak Goro menika sinuwun. Jaja muntap lair kenantap duka yasinepi jaja pang mawinga-winga wela dalah jagat dewa Bathara Anoman ya Senggana layak to layak tambang ambrol merga pancen sira ndarepe utawi nggunakake dayaning karosan. Ih menawi kangge pat kula sagah nampi pidana saking Jayandika ora Senggana marata diaki ketapno barisaning para wadyabala rewanda supaya usung-usung wujude sela lan kayu lan wit sing gedhe-gedhe kinarya sarana dandani wujuding Tambak Goro. Sendika ngestaken dawuh sinuwun kepareng nyuwun pamit madal pasiran ngati-ati aja kaya bocah cilik Anoman. Nyambut gawe ora iso ngrampungi karya malah isane gurung rusak. Wah lah dalah kowe iki kethek, kowe iki nek kethek ora bagus, kethek ora iso ngrampungi gawean, kowe iki kethek ora iso ngrampungi gawean malah gurung rusak. Kowe kethek-kethek model apa? Ha inggih kula kethek. Nek jenengan apa? Aku ya kethek. Lah nggih pun mboten sah salah-salahan. Sak menika wontenipun menika namung kethek kalih kethek. Kula kalih jenengan menika sami-sami le kethek mboten sah maiben, mboten sah maido. Pun sak menika wigatosipun ingkang bakal makarya sareng-sareng. Mbuh aku idep aku awal wis sengit karo Gunawan Wibisana kae. Rampu kono dhewe nara. Iya ya. Ayo bola-bola rewanda rewangono aku ndandani Tambak Goro. Sendika.
diusungi yo diusungi ayo diusungi ayo diusungi Anoman kuwi pancen edian tenan kok. Ana nibake tegur-teguran glundungan kayu kok ora tatanan ngene iki karepe piye? Iki lare njipuke piye nek growong kaya aku wong ora duwe stamina. Ayo ora kuat. Wah, trimo mokel aku. Ante kaya iki tau-tau poso. Iki lho Senggono anu Senggono. Nakal ra. Senggono Anoman iki lho wah jane nibake glundungan kayu kok ora. Ya wis diangkati ora. Diangkat wong loro? Ya. Sing kae pojok kae? Ya. Wis cekel. Wis cekel wis. Alah. Weh. Ending jebule ayo kentepan kayu ndure kuwi kaya. Wah jan sen ora ngrekasake wong wae sing ngono ki ora. Sing iki ya. Jan wis ora. Wis ae kena kok. Tak surunge ya. Gareten ya. Terus tutup dan untungno sikil kurung tak mbleke wah jan wis ora sing kuwi ngedeg jejer iki wah iki nancep iki wah jan wis ora susah nek iki ya Allah Hui Rene pripun ki lurah iki usungana nggih Sendika kowe dhewe kuat kiat menika wit kasia wah kok kaya lenting ha iya angkat iki ya ngarep ya wah jan wis ora jan senengane kok do ngrekasake kaya ngono ora ayo angkat oleh siap Ciro ayo Tro diangkat Tro ayo sing kuat ala bote malah tocolke piye ta Tro wah jan wis ora nggugu karepe dhewe karepe ora kaya ngono ora walene diangkat nah abote kaya ngene kok lha yo abote nah Tro angkatan iki sithik nah alayo yo ora iso aku iso abote Tro yo ala malah tocolke meneh kowe iki jan ora iki abot iki sikilku ki lho iki dilindes ayo Jiro kepentot iki senengane ora iki gek diake diang wis ora ngandel aku saiki wis ora ngandel angkaten dhewe aku arep ngewangi karo kowe Petruk ki centruk tenan kok wonten dawuh diangkat kae nggih kowe kethek rasa stroberi nggih kowe gluprut kowe jegur kowe renang nggon sepiteng apa piye to kowe mboten lah kok kuning kaya ngono mboten menika sampun
gawan ules kula werni kuning. Wah, jan wis kok kaya ngono. Sami gugur gunung tandang karya Sangya para wadya Balaweri. Nalika semanten sami anyervis wujuding tambak grontring samudra Indi. Sami gotong royong runtung-runtung rentengan. Samangke ketinggal anenggih Sang Janggi Srana ingkang anyelambur wonten barisaning Balaweri ngrusak ingkang sampun den dandosi sigra kaget sangkiring kula wadya Balaweri. Ketok tambak ambrol didandani aja tak rusak kabeh wae. Menapa Kakang Mas Edan lah ketoko kanane ngedapi-dapi lagi wae bolo-bolo were padha ndandani lah kok kaya wis rusak meneh lho menapa nggih iya pancen bener wah Edan sip dalah layak to layak pendak-pendak tambak didandani lah kok iki mesti rusak bola bali pendak-pendak didandani rusak bola bali nyatane pancen ana wanara sing merah ngampuh jingga kae ora wanara asli saka Pancawati kae. Iki ana wujude kethek. Ha kok kowe malah ngrusaki kahanan tambak. Iki senes kula. Kula wau liwat, kula wau nggih usung-usung nanging dumadan tambak pun rusak. Senes kula engko sik. Kok ora kaya adat sabene kethek-kethek ning kene iki sumarane padha antep kok kowe sumarane padha cilik. Kethek ngendi kowe? Gembira lho kok. Pripun Den iki Petro ana sik ana anggi-anggi orang-orang satria bagus-bagus kok gremeti anggi-anggi orang-orang iki tak nggone mancing
senengane ora piye Tru anu anggi-anggi rong-rong siap kok nembang anggi tak utuh anggi-anggi anggi jron nah iki malah ana wanara sing ngrusaki kahanan tambak mbeh lho kok aneh timen bentuke kethek niki kethek cacat apa embuh wanara iki ngrusaki kahanan tambak mendak-mendak tambak ditandani mesti dirusak karo kethek iki oh pancen kowe iki bedes nanging kula bedes niku munyuk kula mriku munyuk panjenengan celeng celeng ora aku ora turu ngantuk tenan iki guys ngeten mawon niku nek pemanggih kula niku kudu kethek asli apa iya nggih lirih mawon mboten percaya buktine niki ya nah anu man wonten dawuh iki lho rene nggih jajal kowe nek mere kepiye nggih mekaten nah jajal kowe sapa jenengmu kula iya kula pun Kapi Kerasakti wow mesti leh murine karo cupat kae iya kula pun Sun Bokong aduh jajal kowe mere kaya man kados pundi piye man nah ngono kuwi kados pundi Bang oh nggih saged wong kula nggih bola wanara konangan iki kudu kethek asli ya cekeli mer nyata laruta saking kutha Sakuruwa yanama Tusa Sang Sri iki bola-bali nek kethek palsu kethek wah rengite ya kethek mimbo warna sapa kowe Canggi Srana rak tenan lho iki mesti wong kongkonane wong Ngalengka kongkonane wong Alengka iki laga ning Sinuwun Sri Rama Wijaya Uswa kang layon Tenya ilang memanise wadane layu kumel kocam marahnya maradani Rama sedih Sang Rama Wijaya tupi mulat kawontenan tambak nalika semanten eling-eling Nalendra kang digdaya sigra angliga pusaka Kyai Guwa Wijaya den tamakaken wonten telenging segara nalika semanten saknalika segara asat entek banyune
tanggaping gati Sang Hyang Baruna diwaning samudra mentas wonten ing Madya merpeki lan angganing Sang Sri Rama Wijaya. Mastro sidam sekaring bawana langgeng Sang Prabu menawi jengandika Rama sedhe mulat kawontenan tambak goro ingkang risak-risak kemawon cobi pun prisani kula ugi sampun kula midhanget lan kula mangertosi bilih ingkang risak kawontenan tambak menika mboten sanes inggih saking Wadyabala Weri balaning Riwanda inggih kukulun jengandika tedhak wonten ing mriki kula nyuwun pangapunten kukulun kula maos sedih lan bingung pendak-pendak tambak dipun dandosi nanging kenging punapa risak kemawon Sang Prabu mugi dados ning kawuningan blinggang damel risak kawontenan tambak goro wonten ing Samudra Hindi menika saestu sanes saking Bala Riwanda saking Gani Pancawati nanging sinten pukulun cobipun taliti para kawan Petruk kantong bala ingkang sampun anyandhek kelawan lampahipun wanara ingkang tumindak culika lan tumindak julik marang ngersa jengandika Sang Prabu Rama Wijaya nang sak mangke bilih paduka rumaos sedhih lan rumaos getun geduwung lan gelo ambo inggih sampun nggadahi patrap lan pakarti ingkang kados mekaten sedaya menika sanes salahipun segara sedaya menika sanes luputing samudra nanging panci saking Bala Riwanda panjenengan piyambak wonten ingkang tumindak culika lajeng kemaringipun kados pundi marata jagi Sang Prabu samangke pusaka paduka pun Kyai Gawa Wijaya supados dipun pundhut malih supados dadosaken sarana waluyaning segara mboten asat kados mekaten menika inggih pukulun kula nyuwun pangapunten kula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangaksami Sang Prabu mboten dados menapa kula kunduraning madaning segara pusaka paduka pun Kyai Gawa Wijaya kula aturi nampi malih pukulun matur sembah nuwun pukulun.
saking kutha Sakura kula Yanamoto Sang Sri Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Gunawan wonten timbaling dawuh sinuwun iki ana wujuding wanara nanging katon raine rusak-rusak inggih menika apa ingkang westanan make up ku ya menika senes kethek asli nanging menika namung kethek palsu aslinipun menika balanipun Prabu Dasamuka menika pun Jangkisrana aduh sinuwun kula nyuwun pangapunten sinuwun kula ngakoni lepat bilih kula ingkang sampun ngrisak kawontenan Tambak Gora Setu Banda ya wela dalah ora ngira babar pisan yen to kowe Jangkisrana sing ngrusak lawan kahanan Tambak Gora ngasih ingsun rumangsa sedih banjur nutuh kelawan Hyang Baruna rikala semana ingsun uga nampa dukaning Sang Hyang Baruna aduh nyuwun pangapunten sinuwun kula kapok mboten ngajengaken malih kula sakah dipun pidana kula siap menawi badhe dipun hukum pati kula ugi siap menawi badhe dipun eksekusi mati kula ugi siap paduka badhe mbedhah negaring Ngalengka sumangga kula dhiraken wonten negaring Ngalengka wis mbaya usah ndadekake srana paperangan marata diagi sira ulun paringi bebungah lan sak banjure sira ulun paringi bebungah kita bali mring asal mula-mulanira wonten pundi buwahipun njupuk dewa ning gudang waduh ana ing Singgetan Buri keraton negara ing Pancawati kae ana wujuding box menika menapa ana wujuding papan sing isine dhuwit 7.000 pangadeg ya kuwi 7.000 real 7.000 real iya 1 2 3 4 5 oh watu wah iki sugih dadakan aku dadi miliarder sampun di sini iya marata diage sira bali mring asal mula-mulane nyuwun pamunten nyuwun pamit badhe mbeta wujuding tedhun aja guneman kang ora prayoga gage bali matur sembah nuwun kenging menapa paduka mboten maring pidana malah paring bebungah menika kados pundi lho sinuwun Wibisana nek pancen kabeh wong sing ndarbeke keikhlasan kuwi pancen ginanjar dening Kang Maha Kawasa nggih keparingken samangke paduka badhe kados pundi marata diaki ketapna Wadyabala wana kinarya nambak rengkaning Tambak Gora ning Samudra Indi ketiwasan sinuwun matur marsaning sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya lho ndi lho wah bablasen sangka gugupe matur sinuwun Prabu Sri Bathara Rama Wijaya ana apa Petruk mlayu-mlayu wah lah kok Anggi apa pundi Anggi sapa Anggi Srana Janggi Srana nggih Janggi Srana ngusulun dawuh supaya bali mring asale alah sampean iki wajan nika kok kahanane dados aneh kepiye Petruk Janggi Srana pun mboten nonton lah kok dadi tambak ambrol dhewe-dhewe pendak-pendak ditambal pendak-pendak dandane kok mesti ambrol dhewe-dhewe teng tengah nika pripun sinuwun
manja senggana wonten ing Balasri marata diagi wis padakna kahanan tambak kepiye sendika dawuh nyun pamit ngati-ati. Jalanan lah kok teko kaya ana beburon sing ngrusak ana buron banyu sing ngrusak kahanan tambak lah dalah Petro, piye? Kowe ngerti wujude kethek warna kuning sing glupur tahi kan? Aduh. Petro ke, kae kethek apa lho, Tru? Ayo iki to. Sik. Iki padha. Aku dijunjung ais linggo. Iki padha. Iya kuwi ha. Kethek sing disapit. Iki kethek yuyu Petro. Mesti iki uripe ning Switeng. Ngawur senengane ora. Katimbalan menapa, Kakang Mas? Kaya ana beburon banyu rampung ana sendika. Aji kore. Tak lokne gruput ae ora trimo kowe ta sae. Kowe iki yo anane. Wis disawang. Latihan ning kethek yuyu kaya ngene. Bajul Sengara ora pangling ya. Pancen aku sing ngrusak kanan tambah. Ayo. Kowe ming yuyu, kowe gedene ming sak jempolku. Kowe tak pangan woi. Kok. Kepiye? Kapir kothok. Aduh. Kula kawon jebul mengsaipun Ditya kala Bajul Sengara. Sandya.
maju mre pancingan suwe ana maju minggat ya wah boy Tot salah ora ora salah oi padahal oi oi wah oh Anoman yuyu rumpung lapangan iya sapit mundi tak dol lah dalah keparat ayo gelem bali apa ora gelem bali yen to Prabu Sri Rama urung murungke urung leren kowe bangun tak Edian Anoman are aku tok gujek lato-latoku aku ora bisa nglawat aduh aku waduh Edian Anoman aja to kaya ngene iki Julna aku Anoman Julna aku Anoman aku isih pengen dolan ning semen Anoman Anoman Julna aku ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirna apa